Ya, genti iki kan anak wedok leren dhisik manjake duwojo. Wah iya. Mas Liti karo Mas Lutuk Slindro, Mas. Kanggo menyapa warga masyarakat Madiun. Ya. Panas-panas mlaku. Wah iya. Dasare ngene iki nggen sepur nggih. Nggen sepur ngaturake panas-panas mlaku pas untuk memberi support kepada Duojo supaya naik di pementasan. Monggo, Madangkara. Terus. Panas-panas melaku kami menghormati dan menyapa para penonton serta Mas Liti karo Mas Lutuk. Nggih. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu macane Nulimbo. Nggih, rawuh jam pinten niki, Pak? Sawetawis saking Blitar tabuh. Sedasa niki. Alhamdulillah. Kali panitia lak sampun pitakok kantuk pakurmatan to jenengan. Nggih, kedah-kedah kuwatasane. Sing niki radi lenggah nggih kedah. Nah, dan ini kesanipun sekeca sedaya sami menikmati karena ini tontonan untuk masyarakat Madiun. Iki sedekah utawa sedekahe ya kuwi Hotel Merkur. Sukses Jaya Group. Siap. Alhamdulillah, Gus. Nggih. Dawuh saking panjenengan Nggih. sowan wonten Kyai Madiun kota sedayanipun. Nggih. Sedaya pinanggih bagas kewarasan boten-boten rubetane ricambi kala. Nggih. Cekak aos ridho lan hidayahipun tumurun saking warga agung Madiun sedayanipun. Amin. Nggih. Pripun dengan kula nggih pikantuk pakurmatan tempat istirahat wonten kamar hotel to, Pak? Lah kula malah saking penake nggon rumah dandan ngeten iki kok. Lah terus pengen kula nu nggih turu teng nggen penak fasilitas penak VIP dul mulih sangoni ngoten lho. ngono jenenge ora tanggung jawab. Ning paling mboten sanggih mboten kedah materi to, Gus. Lah terus Materi itu nomor belakang. Yang penting itu adalah doa. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. nggih. Ini ngoten lho. Benar.
Lah jenengane kiai ini modern. Nggih. Wis kulino sapa ning endi-endi ora bakal gumun karo teknologi. Sing kula mesake iki masih sampeyan iki lho. Bab napa? Mas Luduk kula ngerti wae. Mas mriki ditawisi hotel kali panitia. Lah dhek arep mlebu ning lift. Masyaallah, arep mlebu ning lift sandale dicepot. Mbok aja desit-desit banget ngono apa to. Zaman milenial itu paling tidak harus bisa update. Ngono lho. Kowe iki kudu ngerti zaman. Ngerti hotel ini kok bingung banget ya ngopo lho. Lho, kok malah tingati ngono iki lho. Ya kowe ngomong wae modelmu kok. Nggih, mudah-mudahan dalam rangka Disnatalis Disnatalis matane. Wong tasakuran kok disnatalis iki lho. Itu Disnatalis SMP lho. Loh. Masya Allah, tempatnya pas ini di jalan raya, pas di depan SMP Negeri 2 Madiun. Nyapa kok disnatalis ini? Tak boleh Disnatalis. Terkait dengan ucapan selamat dan sukses kok. Tasakuran atas peresmiannya hotel ternama Madiun, ngono lho. Lho kudune ngerti to. Muga-muga akeh yang masih didol. Loh. Iki bocah iki jane Kuwi mudhun ora tak kangani mudhun. Ini perlu berdoa dan Ayo ndongake lho. Oke. Ayo. Kan doanya kan sudah jelas, pripun? Lah nek saya lho iki rek. Nek profesine iki tukang tambal ban. Oke. Ndongake apa? Ayo muga-muga kayak wong sing baru berdoa. Ayo wis jelas kok. Oke. Kan wis jelas. Saya kira toko rokok. Ya muga-muga wong sing ngentek rokok Lah, saiki nun sewu. Saya kira buka hotel kowe ndongake muga-muga wong omahe kadol. Kira-kira ning hotel kene kabeh. Tadi kok malah paling berpemikiran. Sampai ini keliru Mas Luduk. Orang yang nginep di sini itu tidak karena tidak punya rumah. Ning pamane kunjungan ke Madiun, pengen refreshing karo keluarga. Engko terus nginepe ning Hotel Merkur. Masalahnya ini tidak tahu bahwa perkembangan perekonomian yang ada di Kota Madiun itu seperti apa. Kota Madiun itu dipenuhi dengan destinasi wisata. Betul. Nah, oke investor-investor yang masuk ke Kota Madiun, dan ini berkembangnya zaman, mulai kekurangan fasilitas untuk penginapan. Betul. Mulai Pak Harsono ini damel ngeten iki nggo mencakup dan melengkapi Kota Madiun, ngono lho. Kok malah wah bocah iki nek ora tahu pengalaman iki yo ngeten iki. Nggih, mangkandani Mas Gusti ngono. Aku desa. Nah, praja enak wong kutho kok mangsamu. Nginep ngene iki tak songi 750 eman-eman. Astagfirullahaladzim. Kose kose. Perhitunganmu iki kok aja kok ning duit, Mas. 750 tak gomangan keluargaku wis ora. Cakemi lho. Wong minggu. Hai, perkara ki lak kalangane beda-beda sesuai dengan kebutuhan. Nah, nek ana pejabat daerah, tugas daerah, apa ya saling ngendi nek ora ditepaki nggon miliki. Yo ning pom. Ini itu secara duitnya itu beda, tingkatannya itu beda. Wong ki urip aja nggo gaya, ning gaya dienggo urip. Kowe nek ngomong kudu ngerti tanggung jawabnya nek Iya. ngomong. Kowe nginep ning kene ngomong iki. Iya. Songi sak 100 nggih, mulih tele-tele. Ning kowe kebangetan kowe Cuk. Lah iki sing nanggap Hotel Merkur kowe iki kudune melu promosi kok malah elek-elek Sono sampe. itu Kulo ora kelek-kelek. Bagusnya kalau memang itu butuh, manfaatkanlah kebutuhanmu. Ojo mek trimo ning hotel iki mbok gaya ojo. Tapi juga butuh kan masalah. Nek mbok gaya ojo. Lho, ngono lho. lah gaya lan ora itu tergantung dengan kemampuan toh. Lah nek pomon duwe tenan gaya ya wajar aja. Ya apa-apa. Sing ayo duwe iki piye? Ayo turah dawa. Wong apa kuwi? Awong duwe Sugih. kadonyan. Wong sugih. Nggih. Tak omongi kowe. Wong sugih ki lho mesti nek cukup. Ning nek wong cukup ki mesti sugih. Apa kuwi contone? Lho, iya lho. Wong cukup Wong sugih ki lho mesti nek cukup. contone Wong sugih ki pancen pengen sugih. Mergo sing disawang wong sugih sak dhuwure. Nek wong cukup ki mesti anteng kuwi sing dadi wong sugih. Aja ngahum-ahum wet aku iki rek. Omong Berarti kowe milih dadi wong cukup. Lho iya lho, Lah Pak. cukup berarti kan padha karo wong sugih. Lho iki lho. Nginep kok ning Hotel Merkur. Lho, aku nginep ning kene gratis kok, Bos. Lah belum nginep gratisan nih yo iki. gratis lah sombong iki Lho iya lho. Lho, paling tidak sampean mau di
dipapake nggon ngeten iki paling tidak mensosialisasikan oh iki lho nggone nyaman seperti ini oh ini loh fasilitasnya seperti ini jadi secara edukasi dalam mensosialisasikan fasilitas hotel itu kami itu tepat sasaran loh jeding kocok loh malah kelasnya menengah ke atas ke atas baru aku tepat loh kita ikut loh ya ora ngerti pengalamannya mboten kaya kula panjenengan Mas. Banget di di mana-mana kalau enek semprotan lho. Orang cilik tak semprotan lho. Sawer kae. Tak semprot lho kering. Ya Allah. Tapi nek ngomong iki lho. Iki lho pengalaman lho. Aku kuning aku gawe ciduk kok. Semprot. Nek kene iki apa-apa sarwa otomatis. RP siram ya otomatis, RP BAB juga otomatis, RP ngecem banyu ya otomatis. Nah, ini fasilitas yang sudah menengah ke atas. Biarpun bangunannya megah dan mewah, tapi harga fasilitas itu terjangkau murah. Nah, ngono kuwi. Kaya ruru ora kek pembukaan lho. Iki wis dibuka kok. Kok ora yo bareng kowe bukaan nang Google, bukaan nang Traveloka, wis ono harganya di situ. Tapi saya ngerti hargane tak dilani. Lah kowe ngopo mau mlebu kamar kowe tak omongi, "Tuk, kamarmu nomor 612." Kok randang mlebu nyapa? Ora nek kuncine kok. Bocah iki ora ngerti dikira omah desa, gawe kunci gondok. Oh iya. Saiki zamane modern itu pakai kad atau kartu. Lah wong kartu digawa lah kok wis disaitok. Tak kira ATM. Ora dibuka. Lha iku tenan aku ngerti dhewe, bingungi dhewe golek secone semawa. Lah aku nek bingung kok duwe kartu. Telepon kula to, Pak. Heeh. Anu tik kamarmu wis penak lho. Anu enak. bodo ngomong yang isin. Iki ra kene dibuka ngono. Aku bingung Pak, takkan nek lawang ini enggak buka. Aku udah lawang gini. Aku buka. Kalau buka ini nguli. Terus Mas, mbok yo sira dok cerdas saiki. Modern. Kuwi ditempelke ning pintu, kok nek begitu nyala hijau berarti Mati pas. ngono nek suarane iki. Iso mbok buka, muncul ning ngono. Begitu pintu terbuka, kartu disaki. Lampune ra nuruh. Ngono. Bingung nek. Wih, iki lampune cepengane ning. Pokoke mugi-mugi kemawon. Ose iki dibahas iki. Kowe iki pelawak laris kok ndak tekan ndi berperkara hotel ora ngerti kok. Wis tak omong. Mugi-mugi kemawon. Aku mau isin aku. Lha iki karo ademu dijak mulya. Mereka biasanya ini lah dandane ning sanding tek to kuwi. Pajakne luar pulau iki apa-apa manajemen lah saya yang noto to. Oh, lho kudu. Hotel kula sing noto kesasem. Lho iki kok kula culke dhewe mergo kok kon rodong iki. Lah kok telepon ngurupi lampu golek cetekan. Lah ya tak omongi cetekane ning ndi? Kowe mudhun iki. Ha ning ngesoke nek kotak gedhe kae. Kuwi cetekno kok lak Mati kabeh. Akhirnya bisa dari sini. Kartu sing kok saiki mau ning kono mburi lawang iki lak enak tempate kok cemplung ning ngono mak blek biar murup otomatis. bar niku golek iki dilebokne sapa? Kartune niki Dilebok ning endi kok sapa? Nah, dilebokne ngendi? Temboke graya ono. Kalau boleh peteng kok, bareng tak gerayi dan apa dipelani bojoku. Bojoku dipelani berapa sih? Sabar. Tapi kemudian galih to. Oh iya. Akhirnya terus ditepi gendong dicobaan. Ya, bon alhamdulillah sakit loh. Nah, Karena pengalaman ini, jadi saya berdoa karena pengalaman saya bisa menginap di hotel bintang 5 ini, mudah-mudahan Merkur akan menjadi tujuan utama penginapan destinasi wisata yang ada di Kota Madiun. tepuk tangan untuk Merkur. Kalau terima kasih Pak Harsono sekeluarga. Betul nih Pak, ngapunten kula wong desa Pak Asono tadi. Ngapunten saestu kula. Ngapunten tuh langsung satu tujuan yang pasti. Beliaunya itu yang mana secara bahasa itu detail, betul. Pak Asono. Ngapunten nih Pak Asono. Ben bapak itu renan penggalih Jurnilo Legowo. Ayo Pak Asono. Nggih Kak Pundi. Pak Asono ngapunten nih Pak Asono. Saya hanya bisa berdoa. Betul maju toh bapak itu ya ben lega ngono lho. Pak Asono. Lagi yang mana cegah. Lagi iki wong ditangkap harus nangkap karo. Yang tatah toh.
Ini tapak gendeng ya. Oke, terima kasih Pak Harsono. Terima kasih Pak Harsono, mohon maaf ini hanya sekedar guyonan saja, mudah-mudahan. Kamu ki sing fokus ngono lho ngendi? Kok tak boleh sing masuk sendiri ya. Ora fokus kok piye sing masuk ini. Pak Harsono itu lega sama Bapak Kapolres, Iya. sama Pak Agus. Terima kasih Pak Agus, Pak Agus itu Bapak Kapolres kita. Nah, Saya yakin bahwasanya institusi Polri ini yang selalu saya cintai. Amin. Dan saya selalu menghormati Pak. Dan Polri ya. Dan saya selalu mencintai dari bapak-bapak polisi. harus mencintai dan harus menghormati. Karena bapak polisi itu mengayomi dan melindungi masyarakat. Over masyarakat. Dan kita sebagai masyarakat kita harus mencintai dan menghargai dan menghormati bapak polisi. Yang harus ditanamkan itu. Aku ini saking menghormati bapak polisi Pak. Enak polisi tidur. Ya aku ini melakukan kalau berlatangi. Ya, kamu cinta keluarga besar Polri. Iya. Dengan cinta kehormatanmu menjaga etika dan etikatmu. Cinta saya terhadap bapak polisi. Ini enak polisi tidur. Saking kamu ngajini. Aku ini melakukan kalau berlatangi. Kamu selalu kok saya nih bocah pekok. Ini Mas Moi sik koplo tenan. Polisi tidur itu hanya untuk mengamankan jalan kok. Ngelak aku ini. Koplo. Nah, ini kan. Ngapa meneh iki? Lah kena polisi tidur lah kok semen. Lah iki to. Lah iya. Lah bukan supaya wong lek liwati sing hati-hati. Nah, dengan ngelak nih kelompok Bruno saya. Dengan ini termasuk warga masyarakat Indonesia yang tidak menaati peraturan lalu lintas. Kok iso? Mungkin jangan cuma itu loh. Jangan harus sadar diri Mas Yo. Saiki apa ya umum? Liwat nang polisi tidur kok nuwun sewu. Tapi jangan ya harus tahu bahwasanya jangan sebagai warga Indonesia juga harus menaati peraturan lalu lintas yang ada di Indonesia. Lho iya bener Mas. Tapi sama kan sama tanggal semuanya. Kok iso? Lho iya, sama tuh lah kayak tanggal apa kayak? Es diseret. Berarti tanggal apa itu? Ora itu mandek. Kenapa sama mandek lagi? Pak polisi niku mang pindah riyen Pak niku. Kasar ya aku. Kasar yo solusine siji. Nggih. Kae kon jebol keprukno ndase iki lho. Lah kae iki wis sementara mergo iki ana hajat. Endi tulisan sementara di ora? Kayak peraturan yang selalu ditanggung atau yang selalu ditaati untuk Aku mau ingin preso karo Pak Harsono. Pak, kalau wayangan di tengah jalan apa tidak mengganggu lalu lintas izinnya apa enggak? Susah. Enggak apa-apa, ini izin dari Pak Maliki, dari Pak Kapolres untuk hiburan kepada masyarakat. Jadi ini tulisan ono ya masalah. Ngono kuwi. berarti itu ragu-ragu. Lo ngerti? Melanggar apa? Kok melanggar piye to? Aku melanggar piye to? Aku tak karo tertib karo aturan. Hasil ini orang perkara Pak Mahidi. Lah apa? Karena Bu Yuni dan juga saya yang ada di sini. Kok iso gandenge kluthuk karo Bu Yuni lho. Nggak paham. Bu Yuni itu garwanya Pak Maidi. Lah iya iki kegedean tidak kurang cagak omonganmu. Ibu itu paling tidak secara religiusnya itu bagus, secara akademiknya juga luar biasa. Lah kok untuk seperti terang ini gitu sih? Gue tak paham. Sebetulnya Bu Yuni itu dulu satu pondok dengan istri saya. Satu pondok. Satu pondok. Pondok di mana? Ibu Yuni ini pondok pesantren, Bu Juku ini pondok Ramadan. Sama-sama pondok. Itu nek selesai tak ini ngomong minggu. Nah, ada budi lagi. Boleh dibilang satu pondok itu sama, benar loh. Secara hukum agama itu akhlakul karimah turun ke jasa dia masuk ke kolbia itu sama, benar loh. Kalau pondok Ramadan, tapi kan ibu itu pegawai, bapak juga pemimpin daerah. Kita tuh jangan memandang sebelah mata sebagai seniman. Contohnya Mas Ayo tadi, dalang ya dosen. Ibu Kesi itu mau ini pindah barang sama Nah itu Kesi itu kesot. Bu Kesi ya sinden ya dosen. Seseorang tuh jangan memandang sebelah mata sebagai seniman. Walaupun saya sebagai seniman tradisional, tapi istri saya Pak. Loh, kan saya loh, pegawai Pemda loh Pak. Pemda itu Pemerintah daerah. Pemain dangdut. Layak meluruhin sarjan. Lagi sini loh. Ini di depanan. Di depanan. Ini tuh di depanan. Wis gerak kaya ono nyiloran to, Bu. Ini lagi kita ingatan ya pokok. Ini di depanan.
Bahasa Indonesia apa? Guru mikir Boro-boro kan yang ini pokok. saya itu malu Di depannya ibu pejabat, di depannya bapak pejabat, kiai-kiai yang luweh, beliau-beliau yang berkompeten. Itu paling tidak secara ilmu intelijensinya itu tinggi dulu. Itu malah rapat Mas Cahyo itu kiainya Anda kasar dan tidak sombong. Sombong. Malah ini lah. Makanya diprioritaskan di Kota Madiun. Malah Mas saya ini dalang nek ora kebak tata krama, biasanya malah ora diundang karo sapa-sapa. Aku ngerti etika kok. Sapa? Menghargai pada Jenengan mah dalang sing sombong iki jenengan iki. Oh, iso. Lho iya lho, kula ditangkap ada krono, singgih ditangkap ada krono. Sampeyan iki ditangkap malah ada geblok. Aku lagi kono lho. Oh, saiki wis pindah. Iya, nek maido iki enak. Loh, sing nimbal iki Pak Maidi kok maido. Paling kan Pak Maidi. Anganmu ngomong karo kowe iki ora. Iki lho Mas. Awake dhewe iki maido Pak enak. Maidi. Saya awake dhewe mengkritik lho maksudnya mengkritik maido. Jadi Dadi apa? wong lakoni karo wong nyawang kuwi luwih abot sing lakoni. Lha kok dilakoni abot? Lho wong iki gampang lho. Urip yo aja nek abot yo aja dilakoni. Ya ning wong kuwi sawang sinawang. Lha nek lagon nyawa yo jadi salah. Ampun kok. Mergo urip iki gampang. Wong seneng piro mesti lek tenang, wong tenang iki mesti seneng. Iya, ning wong urip ki angon rasa to. Lho sing dino nek sing diuri kudu wedhus karo sapi lho. Sampe yo ora salah. Sing salah ngono lho. Berarti nek tau bahasa iki. Angon sapi, angon wedhus, rasa kok bingung. Maksudnya dijak gotong royong ngono lho. Sing tidak gotong royong iki masyarakat. Hah, ini mboten masalah. Iya. Lan nggih. Kok rasa tidak gotong royong iki pripun maksudnya? Maksudnya kamu tahu di mana bumi dipijak, di situ Langit langit kita junjung. Di mana bumi kita pijak, di situ langit dijunjung. Apa kuat kowe? Wong junjung sembarake lha kowe iki semboyenmu metu. Ning nuwun sewu iki lek menepis terus to. Omongan sapa-sapa kok paido. Lebih sampean kakek ngomong. Saya nang kene bareng tak amati padha karo tong kosong berbunyi nyari kan. Pasti dipun. Peribahasa itu. Sampeyan ngerti wae tong kae. Tong lek kosong ditutup ngangge apa watu apa suara teng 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 teng. Ini lek dinguk rene apa-apane. Berarti pripun niku? Wong kakek ngomong ora nek manfaate apa-apa. Sama iki berarti semaput kan. Wis semaput yo ora ndalang kuwi goblok ngono. Oh kakek ngomong Ora nek gunane. sama asmane sinten? Lho genah piye iki ngerti cahyo pun tadi. Betul sapa? Dalang lho. Sore kate isuk omong ora. Sing aja meneng aku ora ngomong. Aku tak manut sing manggap. Wes kalau meneng bayaran aman. Sinten sing kakek ngomong ora nek gunane. Nyatane iki jenengan kakek ngomong ya gunane ya larang. Sampeyan juga tidak kondang bintangnya ya angel. Kok kok nuwun sewu. Sing jenenge dalang ora mung omong. Lah, Cik. Sabetan barang tegese tangane ya dikrembyake, sikile ya diobahke. Maksudnya pripun? Wonge gelem krembyah bakal entuk opah. Ngono Tangane iki. pripun? Ya digarke nyekel wayang begar ngene iki akhire entuk duwe. Nek begal, Entuk duwe. nek dugem. Ora entuk duwe. Sampeyan ora petinju ora? Lah iki yo dagelan kok meneng ae piye to, Dik? Iki bengi golek slamet dewe-dewe ya. Wes aku ramen-ramen iki sama. Golek slamet dewe-dewe. Pirun? Ane lagu-lagu ya. Tadi kan ora tapi los kok. Berarti lu mesti Mas. Bojomu melu ngono ya. Melo. Anakmu ya melu. Melo Mas. Heeh. Alhamdulillah bojoku ya jan jos Mas. Terus piye? Masak ning hotel lantai 6 mau. Nggih apik kula. Sing gegem tangkah iki lali lho. Kowe timbang dulu sing kok. Ayo. Malah palene tapi Kowe kok malah meneng to. tak omone bojone malah omone tangan meh ora. Lah bojone beduli dhewe, bojone kene kok iso ngono lho. Ayo. Kita itu berbineka tunggal ika. Nah. Berbeda-beda tetap satu jiwa. Betul. Beda bendera, beda agama, tetap tanamkan persatuan dan kesatuan. Nah. Boten kok wonten ing jajaran institusi
kepemerintahan kemauan mboten. Nanging di keluarga besar dalam budaya ini harus ditanamkan seperti itu. Iya. Sampai pelawak penjenengan ngaso dalam itu butuh chemistry, butuh ikatan hati yang selalu melengkapi. Lah nek ngeten iki lak kula njaluk kepenak lan boten kepenak lak dipun pirsani kayak budaya ngeten iki. Jadi paling tidak sampai itu bisa ke sini ikut di pagelarannya Mas Cahyo Kuntono ini. Mas Cahyo Maidi. Lambene boten kepapak ragenah. Dan satu kebanggaan bahwasanya dalam rangka peresmian Hotel Merkuri ini tidak hanya menggelar budaya, tapi pada malam hari ini banyak surprise yang akan diberikan kepada penonton yang ada. Amin. Aku lagi ngerti lho. Nah ini salah satunya betul, ini hadiah utama gini kok sebeliko Mas Pion kok. Oh enggak sih itu. Ini sampai Sirai kok sebeliko khas. Ibu cerita cengal bulu ini. ambene. Pak, ngaten nggih, Pak. Ya aja Kapanaraga tekan kene padane setelika. Lah ora kira kok iso iki lho, kan ngene iki aku. Niki iso urip iso nyawang kok iso. Kowe padha nek Gusti Allah iki. Goblok lah apa. Lah iki ciptaane Gusti Allah. Iki mate Gusti kok. Lah iya ciptaane Gusti sing koyo setelika ngono lho. Ngaku lho ya, Nek, ngaku lho. Ngono. Iki sing duwe orkes Florensa. Ayo, Kalau ngapura saunge poso-posomu rasa lek ra njaluk ngapura lara ati iki lho. iki dek mau wis megeng kuwi nahan kuwi ngempet. Oh, megeng. Kuwi ora entuk kok terus maido ngundono visi seseorang itu sudah dinaris dari masing-masing umat Gusti. Nah, banyak ya banyak aja menyakiti seseorang. Njaluk ngapura. Lek sudah lek. Samu. Iya. Saloni sakke. Sepuh kalau penjenengan itu sepuh. Saloni kok sakke. Aja Kapanaraga lho. Penggemar Mas Cahyo iki ya setia. Utang saya Lah. Utang. Jiwa loyalitasmu itu dicontoh seperti Pak Harsono. Itu loyalitas yang tinggi, sedekah yang luar biasa. Ngeten iki yang dihitung rupa kanton pinten atus juta cobi. Tapi tidak melihat bahwa itu sebuah mengurangi rezeki beliaunya mboten, tapi justru beliaunya semakin kuat dan kokoh mergo sedekah. Lha sedekah kuwi ndak perlu wedi. Ayo ndang diluke. Profilane pira? Ora lokak saya kebak Mas Lutuk. Rezekine Pak Harsono tumiba wonten panjenengan. Nggih. Lajeng tumiba wonten Mas Lutuk. Nah, sampeyan kok nek rene baru kae mengalir ngono lho. Ya. Jadi kongkonan iki. Ora kok kongkonan. Wis ora tau ngetok ning makrapak. Saya omongane tenanan lho iki. Inisiatifmu ki ya kepiye ngono lho. Saking Pak udah montor iki Kapanaraga. Anu susuk 80. Dagelan kondang kere. Susuk yo penting. Pokoke sing penting ikhlas iki Allah. Penting ikhlas namanya. Dan 10 dulu. Oh, juga nek kok selipar 100.000. Kowe kudune ngelokne dheke ngono iku kudune unggane kaji dheke. Iki Mas Cahyo. Nggih. Sampeyan iki sewengi kuwi mbok diurut sak wulan turah. Wong trimo kedudut dhuwitmu 100 rek mundur mimil. Sing gawe urip ki wae remote. Oh, urip iki ngene kok tipine sepiro lho. Iya. Mas Bud bahasa sing penak ngono lho. Gusti Allah ki menehi sinyal. Lah, Oh, lek ora ketok. Memberi kode ngono lho. Memberi kode. Pakon nomore sapa? Alam bodok. iki nun sewu, Pak. Kula ki nek kali Mas Walu jaran. Kaya ki ora penak. Sini. Tah cilik-cilik iki nek seneng wayangnya ku dadi yemenan. Alhamdulillah. Dan ngono iki nang contoh. Wes, matur nuwun. Seneng dono Wah, dhewe. aja diitung butuh enek kok ngurung. Makasih ya Mas Kritik ya, dermawan tenan. Loh, kula ki langsung, Pak.
tak lunge lu. Kok kaya akeh rezekimu. Kaya ngono kuwi kaya adekmu yo dak. Masak cilik dan musik Seneng bono dia. tak sedekah ngene. Sudah kali matamu. Ora apa to? Lagi dompetku. Bego. Ini lak ngono aku kok. Lah opo? Bego. Aja nangis, berarti ra ikhlas sampean. Dompetku. Ngono lak wong ki anek unen-unen kok. Apa? Wong kuwi mbang siji mesti entuke 10. Bener, Wong berkali kuwi lipat. mbang 100 entuke 1000. Ini kalau mesti ya. Lho mesti piye? Coba. Itu sepuluh loh. Bocah. Pengedar sing ikhlas ngono kuwi. Sik tak selani sik. Kan genange sik. Kue. Nggih. Wis ora sambok santan. Dagelan langsung kaya ngono Mas. Jadi ini Mas, kalau dite iki Mas. Ini apa? Sirkulasi. Sirkulasi dasmu. Kita sana iki Coba ada duit. Perputaran uang lho. Nah, perputaran uang. Itu oleh dia menghadapi investasi rupiah atau mata uang toh. Jadi nek non saya buat cupek Mas. Nggih. Sampai ini nek tau mirengi dawuh para yai. Ya. Sedekah kuwi ora kudu dibudohke. Tersembunyi itu sudah menjadikan pahala yang luar biasa. Nah, Terus Pak Harsono itu tidak menunjukkan bahwa dia itu kaya, sugih nggih mboten. betul. Sugih nyurah malih, penak nyurah dangak, sugih bondo nyurah pamer dodo. Nyatane sing ngono iki wong sak menimbani. Artane teng Mas Cahyo. Mas Cahyo turun teng ngene UKSI. UKSI sing ngedung yoga didungi tukang son panggung, baru kae mengalir. Lah, terus duite ning sampeyan. Mbok keke bojomu barokah meneh. Terus saiki ning panggung mbok dongke nek barokah meneh. Dadi sama membantu barokahnya Pak Harsono, keluargane sampean yo karo keluargane bocah-bocah. Lah kuwi keluargamu piye? Mau keluargamu itu. Keluargamu utuh. Loh, iki apa kok? Minurut remote Gusti Allah iki Lewat dasmu. Alfred Paul. Mun saya untuk lek sampean kaya ngono kuwi tegese sampean getun. Boten Pak. Ora ikhlas sampean ora entuk apa-apa lho. Ikhlas Pak, ikhlas. nah, tak lho. Saya ikhlas. Nah. Pak Harsono. Oh. Saya ikhlas Pak Kayo. Ikhlas. Dodone ning arep. Kok Pak Harsono. Kira-kira sing adol duwe pira dikmatik? Ayo dewatan gangsal terus Mas. Bang 100 lho. 500 ya lho. Oh, wis entek iki. Dan saking Mbah No Kulit, Petung Rejo Muntara Nadi mesakaken lagu pepeling lestari sambung wanci dalu. Salam selamat sukses untuk peresmian Hotel Merkur Madiun. Lan ugi dumateng para penonton sehat selalu. Ugi saking keluarga besar PD Rejo Agung Baru Madiun ingkang langganan wayangan matur nuwun dipun wakili kalian Pak Samsul PD Rejo Agung matur nuwun dawuhipun. Ugi menika kula Cahyo Budianto mirsani live streaming saking Bandung menika kepareng salam kagem warga Jalan Sriti Gang Parkit Nambangan Lor Kota Madiun. Matur sembah nuwun, ugi kula ningali Mas Kluthuk yang sangat dermawan luar biasa. Semoga selalu mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Matur nuwun. Dompetmu iki lho. Go bayar ketong Pak.